Jazakumullah. Tibalah acara inti Mau'idatul Hasanah ingkang kasilirani dening Bapak Kiai Ahmad Nasihin, Romo Kiai lintas generasi, bahkan Kiai Persijap. Saking kawula babila ingkang kawula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya minangkani muqassimul auqat awal hingga akhir wonten kekirangan saking segi napa kemawon. Saking kawula nyuwun agungipun samudra pangangsami. Dumateng Bapak Romo Kiai Ahmad Nasihin kaaturaken sumangga. Saking kawula akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya Allah bihusnil khatimah. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana wa habibana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah alladzi ja'alana wa iyyakum min ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha adh-dhunub wa tafukku biha al-usub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kemidi maksudnya malam Jumat alhamdulillah gugupna wong ya rumangsane mukadimah yo mulih ora dilokno mesti insyaallah gugupna tiyang alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha adh-dhunub wa tafukku biha al-usub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadiyu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Wa bisanadil muttasil ila al-imam syaikhina wa murabbi arwahina wa ka'bati qulubina samahatul ustadil imam maulana al-habr al-kutub al-habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih wa najlihi samahatul ustadil imam al-hafid al-musnid al-kutub Dr. al-habib Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih wa sayyid Muhammad bil Faqih wa sayyid Abdullah bil Faqih wa syekhuna Muhammad Afif Zubaid al-Hajj wa muallimuna Sandasa muallimuna Dumyati wa muallimuna Abdul Hadi Arsyad wa muallimuna Abdul Mu'id Abbas wa muallimuna Ahmad Sukri Zaini wa syekhuna Muhammad Burhanuddin Afif wa muallimuna Abdullah Ibrahim wa muallimuna Muhsan wa Romo Ki Haji Fauzan wa Romo Ki Haji Ali Hamim
wa Rama Kiai Haji Mudzakkir wa Rama Kiai Haji Ahsan Saleh wa jami'ul masayih al-musalsalin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala Allah Ta'ala fi muhkami tanzili wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa qala nabiyuna wa habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a'u wa sadaqatu hadiyatun ilal mauta aw gamakal ahwal ma'na amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, asatidah, sesepuhipun agami, sesepuhipun lingkungan, utaminipun panjenenganipun Rama Yai Habibur Rahman, Rama Kiai Arifin, Rama Kiai Jamal, Rama Kiai Badiul Malik, lan sedaya Rama Yai Ghazali, lan sedaya para kiai sesepuh pini sepuh kasepuhan ingkang wonten dumateng sedaya para kiai sesepuh bini sepuh kasepuhan ingkang derek rawuh dalu punika. Sedaya kemawon ingkang tansah kula utamakaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Amin Allahumma. Semoga beliau-beliau diberikan oleh Allah panjang umur. Amin Allahumma. Sehat wal afiat. Amin Allahumma. Taat fil ibadah. Amin Allahumma. Diberikan rezeki yang luas halal barakah. Amin Allahumma. Untuk bekal beribadah berziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Keturunannya salih salihah, dan apabila meninggal dalam keadaan husnul amin Allahumma. Dumateng pengurus Nahdlatul Ulama baik dari Suriah, Tangfidiyah, Muslimat, Fatayat, Ansar, Bansar, Ibnu, IPPNU, sedaya kemawon ingkang tansah kula utamakaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Amin Allahumma. Semoga perjuangannya di organisasi Nahdlatul Ulama betul-betul derekaken hadratus Syekh Rama Kiai Haji Hasyim Asy'ari, sehingga mangke nalika kundur wangsul betul-betul Mbah Hasyim Asy'ari akan datang untuk menyelamatkannya. Amin Allahumma. Kata Nabi, as-syafi'u yaumal qiyamah salasah. Seseorang yang diberi wewenang memberi syafaat di hari kiamat ada tiga. Satu, al-anbiya, para nabi dan para rasul. Summas suhada, kemudian orang-orang yang meninggal syahid. Yang ketiga, summal auliya, termasuk hadratus Syekh Rama Kiai Haji Hasyim Asy'ari, masyhurun bil wilayah. Fa insyaallah ingkang derek akan berjuang ten organisasi beliau ketika meninggal akan didatangi beliau dan mendapat syafaat beliau. Amin Allahumma. Dumateng Ibu DPR, ya Ibu DPR. Ibu DPR sing di DPR. Bu Neneng, nggih mboten. Bu Neneng, alhamdulillah DPR saking napa Bu? P3. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula utamakaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Mugi-mugi saged dikersakaken, saged derek ngaos anggere ana pengajian. Soalnya biasanya DPR itu ngajine pendakne ape nyalon. Nek wis dadi ora tau ngaji.
Makane niki alhamdulillah Bu Neneng derek ngaos. Muga-muga istiqomah nggih Bu Neneng. Alhamdulillah saestu DPR kok wis dadi kok mamula selalu bersosialisasi dengan masyarakat, selalu melu apa sing diadakno masyarakat. Sok nek ape nyalon meneh ora kangelan Bu Neneng. Milih meneh. Apa meneh wis ketok moto si anake Pak Mukadar Jiro Luci 7. Di bojo kabeh rak 14. 14 swara wis ketok moto. Alhamdulillah. Iya, janjane wong nek wis dadi malah kepenak. Wong kok wis dadi, tau dadi, kok sampai nyalone rak dadi. Iki berarti polahe dhewe. Nek wis tau dadi kudune dadi meneh. Ngono nggih Bu. Muga-muga amin Allahumma. Daleme pundi Bu Neneng? Pulau Darat. Lho, ora Bandung. Apa Neneng? Bu Neneng nggih, mugi-mugi istiqomah amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Dumadang keluarga besar Mbah Mukadar. Wonten panjenenganipun Ibu Maryamah, Ibu Mas Amah, Ibu Mu'anifah. Jadi wedok iku MM kabeh. Soale wedok mesti M. Mulane M kabeh. Sing lanang Bapak Hafid. Nomor kalih Kang Khairun. Lho, Ibu Khairun. Lho kepis deh. Ibu Khairatun. Lha iki melu kok iki piye? Ibu Siti Qoriah. Ibu Nikmah. Keliru nasikin menawa. Nikmah. Walhasil semoga putra putri dari panjenenganipun Bapak Mukadar ing dalu punika mengadakan haul ibunya, ngoten nggih? Bu Sukati binti Mbah Karman. Mugi-mugi ya Karmani. Karmani. Sedaya kemawon mugi-mugi dadosa putra putri ingkang sholih sholihah amin Allahumma. Putra putri ingkang selalu kompak amin Allahumma. Putra putri ingkang selalu rukun seguyub amin Allahumma. Amarga dipun ngendikaaken seorang ulama, bejo-bejone wong tuwa niku nek ndek anak duwe kesenengan rong perkara. Anake kula jenengan sedaya kok seneng loro niki, jenengan bakal dadi wong sing bahagia dunyan wa ukhran amin Allahumma. Padahal kebahagiaan itu tidak hanya di dunia. NU Islam mengajarkan wong ku golek bahagia ya donya ya donya bahagia, akhirat rak bahagia rekoso. Bahkan lebih berat. Nek nok donya rekoso ana akhire, tapi akhirat tidak ada akhirnya. Makanya nek iso ya bejo donya bejo nek ana wong muni aku sih nduk donya ora pate tak pikir, sing penting no akhirat bahagia. Blico. Saking wis kadung remuk nduk donya iki. Sapa wae iku mesti kepengin nduk donya kepenak no akhirat. Gak ana wong kepengin no akhirat rekoso, nduk donya rekoso sing penting no akhirat boten. Iku saking wis kadung nduk donya rekoso. Nyenengno awake ndung ngomongi ngono gitu. Soale dawuhipun Gusti Allah jelas. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sing dijengakno sapu jagat iki betul. Niku kan jaluk Rabbana duh pangeran dalem atina. Kula aturi paring panjenengan ing kita. Fid dunya ing dalam dunya hasanah. Hasanah di dunia artinya luas.
diduitan, sehat walafiat, omahe api, tumpaane api, niki hasanah. Wa fil akhirati hasanah, do akhirat ya diparingi hasanah dening Gusti, termasuk hasanah meninggal dalam keadaan husnul termasuk mendapat hasanah fil akhirah inggih menika diridhoi Gusti, termasuk mendapat hasanah di akhirat masuk surganipun Gusti. Wakina kula aturi njaga panjenengan nak ing kita ada benar ing siksanipun neraka. Berarti Allah mengajarkan kita selalu memohon kepenak dunia, kepenak akhirat, ora bakal dilebokno neraka. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya mugi-mugi mawon kula panjenengan sami dalu punika termasuk golongan tiyang yang mendapatkan hasanah di dunia, yang mendapatkan hasanah di akhirat. Dan kula panjenengan sami, keluarga kula panjenengan sami, keturunan kula panjenengan sami tercatat tidak akan tersentuh oleh api neraka. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak petinggi Desa Rengging rawuh. Izin nggih. Atau yang mewakili sinten RT lah. Endi Pak RT? Mboten dalem. Ya udan soalnya nggih betul. Alhamdulillah. Udan akhirnya ya sing mangkat alhamdulillah. Tapi alhamdulillah cik wonten nggih betul. Alhamdulillah Pak Bu DPR ya berangkat. Kiai-kiai ini mamlo full, MC mamlo mangkat.
Ayo, mau kowe ya lucu. MC ini rung kene kok mbek kon iki empun ta dereng. Lho, MC ini urung tekan kene ora usah takon saged nyanyi ae. Wong MC ini lagi muluk. Enten teter iki betul. Aku sih karek mangkat karek MC. MC ngongkon mangkat. MC lho kono lek aku ora mangkat ta. Insyaallah, mugi-mugi saya amin Allahumma. Jadi Pak Inggi atau yang mewakilinya, semoga saja Bapak Petinggi Desa Rengging serta perangkatnya menjadi petinggi, menjadi pemimpin yang baik. Amin Allahumma. Karena pemimpin yang baik akan menjadikan rakyat menjadi baik. Alhamdulillah. Kata Imam Ghazali, pemimpin niku nek apik, rakyate dadi apik. Tapi penentu adalah kiai. Kiai yang gerapik, pejabat melu apik. Tapi nek kiai rusak, pejabat rusak. Pejabat do rusak, ngateno melu rusak. Duh, iya. Jadi rusake rakyat amarga rusake pejabat kok petinggi wis yo. Kowe kulo reka. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pejabat itu ya rena-rena kok petinggi. Rusake rakyat amarga rusake pejabat. Pejabat rusak amarga sing ngrusaki. Berarti kiai ku ngerusak segala-galanya ora apik temenan. Mulane nek ora apik temenan ra usah dadi kiai. Gugupno wong. Shallu ala Nabi Muhammad. Makanya kan kula nate maos di sebuah kitab. Di situ tidak dikatakan alim, amil nek durung di sifat tiga. Orang belum dikatakan alim, amil, nek alim tok pirang-pirang, setan nek alim. Nggih betul. Alim, amil. Orang ini belum dikatakan alim, belum dikatakan amil sebelum tiga hal ada dalam dirinya. Satu, dia menghormati orang yang lebih tua dalam segi keilmuan atau umur dan tidak pernah menganggap hina seorang yang lebih tua, walaupun orang alim lah, orang kiai lah, tua harus dihormati. Yang kedua, tidak pernah merendahkan siapapun. Kalau ada seorang kiai katanya kok ijik ngerendahno orang lain, dia merasa lebih hebat, merasa paling hebat, berarti belum alim, belum amil, hanya alim saja. Yang ketiga, ketika dia hanya mengejar materi saja, ngajine dijolno duit. Bener piye ta? Mbok wong aku karek maca kok. Dadi sing diurusi ku duit. Nek entuk ya alhamdulillah, entuk sithik alhamdulillah, entuk beralhamdulillah. Ra entuk sobek ngono wae. Alhamdulillah itu harus seperti itu ora. Apa meneh sik ngarani berat lho ngarani niku nggih mboten. Ambo anut sapa? Ke anut Kanjeng Nabi ya ora ana. Anut salaf ya ora ana. Ngarang dhewe lho. Shallu ala Nabi Muhammad. Soalnya hari ini ngono sih kadang-kadang ada ngundang biduan wae lagu 3 lagu wae 8 juta ngundang kiai mereketek dibayar mek semono. Ya kowe aja dadi kiai, dadi biduan wae. Insyaallah, nggih betul. Amarga kiai iku kiblate Kanjeng. Kiblate kiai iku salafun saleh. Bagaimana orang-orang soleh terdahulu?
Tuh seperti itu. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi dulu berjuang modal. Bondone Kanjeng Nabi sok kuat kelas. Nggih betul. Insyaallah. Makanya wong nduk ngarep kudune wani modal. Nek ora wani modal madil. Modal iku kudune modal. Nek ra duwe ya sing modali sapa? DPR. Allahumma shalli ala Muhammad. Tuh, maaf. Betul niku kula hanya membaca sebuah makalah, sebuah dawuh di dalam kitab. Tuh Masya Allah, ngoten borawu. Berarti kula panjenengan sami hari ini kan jauh dari itu, ya betul. Kadang-kadang ijiknya gerno, kadang-kadang dek tomak dan lain sebagainya. Naudzubillah min. Kadang-kadang dikai semene sangseng, mang. Naudzubillah min. Dalik. Monggo borawu. Kita kembali ke ajaran Rasulullah. Kita kembali ke ajaran salafun saleh supaya jenengan kula selamat dunia, selamat akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Berbeda kalau DPR, memang ada gaji tetap. Ada tunjangan ketika beliau kunjungan. Kira Bu. Yo kiai yo lillahi dikai alhamdulillah, ra dikai yo alhamdulillah. Nggih bener. Insyaallah ya nemen ngono wae. Alhamdulillah. Nek tukang son jelas, tukang son dia sudah ditentukan budgetnya, nggih bener. Koyok qasidah dia ditentukan budgetnya. Tapi kayak mau dikandani sih murah HP. Murah tur murah HP. Yang penting kan iku sih Kang. Shallu ala Nabi Muhammad. Insyaallah muga-muga lah kita jangan membuat beban kepada masyarakat. Pengen undang kiai perkara di duit akhirnya sidongun akhirnya undang ngateno. Amarga kiyaine tarif kabeh. Kiyaine ana budgete kabeh. Insyaallah nggih betul. Ya piye sih? Berarti niatnya bukan li'ila'i kalimatillah. Niatnya sudah tidak nasrul ilm, tapi niatnya kafi. Na'udzubillah min. Kalau saya keluar dari pendapat ulama, kiai ana loro. Kiai swalayan karo kiai pasaran. Nek swalayan berarti ana taripe, karek kowe kudu ngundang ta ora? Nek ra kudu ya wis, nek wis diundang ya ora usah sangseng. Nek ana kiai sing pasaran berarti ra ana taripe, tapi ora usah mbek nyang. Kadang-kadang wis pasaran iso ngenyang sisan. Insyaallah, sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Enggak tahu hari ini mungkin sudah zamannya kok sak menika kaya sithik-sithik tarif dan lain sebagainya. Naudzubillah min. Mulane bener Bagus Dur. Saya cocok dengan doipun Bagus Dur. Kiai sing betul-betul kiai di zaman akhir adalah kiai mushola. Kiai ten kampung niku mukhlis. Saking gremeng rak ketara ya mbuh. Ikhlas kiai nduk kampung niku ya Allah maca manakib se umes 50. Paling untuk sempol ngono tok. Rewange dosak sruwet rong sruwet. Nggih mboten? Insyaallah ngimami mushola ora trimo napa naminipun rawatib sak salat sunai. Nggih mboten? Lho kadang-kadang ora nung dijatah setunggal-setunggal kok. 5 waktu diborong kabeh. Setahun wadimor. Lho bejo aja ana ya. Berarti ana sing ora ana dikeki. Mbok kowe iku prono. Ngono kadang-kadang imame lara iku dipaedo kok. Ora mangkat imam teko lara, ora niat. Ki bayar ta ye.
Wong ikhlas lillahi taala, mbok teko lho umpama lara, mbok teko lah lara. Wis mbek pi? Kena aku kiai mencret ora oleh. Bareng apa sing ngadan pujian sing gales. Lek kiyaine rak rawuh. Lek nek ndi kiyaine Kang? Ampuh jare mencret. Oh ya kiai lek mencret iki lho. Pakanane apa? Ya Allah, lho kiai ku menungso, ora robot iki betul. Insyaallah. Mugi-mugi bar rawuh. Kita kembali bar rawuh. Berarti ana sing swalayan, ana sing lek sing swalayan ya monggo itu urusannya masing. Sing pasaran ya monggo ngoten nggih. Wong zaman sakniki aneh-aneh kok ana sing DP. Kiai lek DP kaya mek montor iki. Kula ngertos gara-gara kula ana sing ngundang tenggen kula. Ngapunten. DP pinten nggih? Aku ora dung takon sih. Iki mek kiai ta montor Bu aku. Lho maksude aku. Lho mboten winginane kula ngaturi kiai nyuwun Dip. Ya aja gebyah uyahno. Kiai yo padha-padha kiyaine tapi yo beda. Ana kiai masalah ngene iki yo engko mbek gebyah uyah. Ki aja awur kiai temenan, dikemprut lho. Lho gara-gara siji loro telu kiai sing do ngono, akhire kiai kabeh kena. Nggih mboten? Sampai wong nduk sego kucingan udah ngomong cek. Temenan aku bariki anakku tak pondokno tapi tak sangoni sempak besi. Nah digembok sisan. Ambo sempak besi ndung kepiye anakmu nduk ngececeng. Maksude. Insyaallah naudzubillah min. Jadi kiai ya pirang-pirang tapi aja digebyah. Oh ya, nggih mboten. Makane dongakno mawon muga-muga do slamet kabeh amin Allahumma. Kiai-kiai nduk reging muga-muga do slamet. Do diparingi istiqomah, do diparingi betul-betul li'ila'i kalimatillah untuk meninggikan kalimat Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin Allahumma. Semoga semua yang datang di majelis ini betul-betul dijanji oleh Allah kuburannya akan menjadi terang benderang. Amin Allahumma. Sebagaimana janji Allah kepada Nabi Musa alaihissalam, ya Musa, wahai Musa, ta'allamil ilma. Musa, kayak ngaji ya. Nabi Musa mawon pikir ngaji, Pak. Nabi Musa yang bergelar Nabiyyun wa Rasulun ulul azmi kalimullah, 4 gelar beliau miliki. Tapi jadi kongkon ngaji. Kadang-kadang lagi dadi kiai sik mau ngaji, iki betul. Geleme nek ngaji, nek ngrungokno emoh. Kepingine dirungokno, tapi nek ngrungokno Nabi Musa dikon ngaji. Apa meneh lagi DPR Bu ngaji yo. Insyaallah muga-muga istiqomah Bu DPR. Amin Allahumma. Insyaallah Bu Neneng. Bu Neneng sehat selalu. Amin Allahumma. Pokoknya anggere ana pengajian ngat dek kudung murah ijo wong P3. Teles. Jawa nggih mboten napa-napa. Ijo ora apa-apa Bu. Soale ijo niku warna yang paling disukai oleh Nabi. Termasuk salah satu yujallinal basar. 3 hal ini mampu menjernihkan pandangan mata. Napa? Melihat sesuatu yang hijau. Mulane nek kepengin awas seneng ngopi nening. DPR P3 kok. Kedelok ijo-ijo marai awas. Delok kangkung bareng awas. Delok duit 20.000 awas. 100 marai ra apete awas. Mulane angger wong di duit kok atus-atusan iku do ra apete awas. Karo dulure ra awas. Karo bojone ora pate awas, malah sing dikabruk ora bojone Dik. Amarga duit duit abang kemarin ora pate awas. Blereng. Duit sing mare awas iku 20.000. Amin Allahumma. Meneh 2.000 malah blerek. Klawu piye. Insyaallah. Sallu ala Nabi Muhammad.
Para rawuh sedaya ingkang tansah kula utamakaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Semoga para kiai kita doakan yang ada di Renggeng khususnya umumnya semuanya semoga diberikan oleh Allah memiliki sifat yang diajarkan oleh Nabi. Saya menerangkan ini bukan saya mengkritik siapapun, tapi saya mengkritik diri saya sendiri. Semoga saya ternasihati dengan dawuh itu sehingga kaulah sakit menjaga marwah kiai. Amin Allahumma amin Allahumma. Dumateng grup qasidah modern Alisa ingkang tansah kula utamakaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah pimpinan Bang Ali seblak piye ta? Ya Alisa iku ndung akhire Ali ku mau. Alhamdulillah pimpinan Bang Ali ingkang tansah kula utamakaken Cruson System sono apa Kang? LG. Lho, sono son Polytron barang. Iki wis LG Dek. Dek ngawiti. Alhamdulillah. Mbok LG ku singkatan sing duwe Legiman. Iya wong kancane kula niku Raup. Anake Pak Legiman ndung akhire Raup LG. Ternyata singkatan iku Raup Legiman. Iki menawa ya LG ku ya Legiman. Mugi-mugi berkah ki Kang. Sallu ala Nabi Muhammad. Dumanteng bapak-bapak so ibu sederek-sederek sedaya ingkang rawuh ten majelis taklim dalam rangka haul ingkang tansah kaula utamakaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Syukur alhamdulillah. Kita aturaken dumanteng Allah Subhanahu wa taala yang mana pada kesempatan malam hari ini kula panjenengan sami diberikan oleh Allah kesehatan, diberikan oleh Allah kesempatan saged rawuh di majelis taklim. Saya katakan tadi Nabi Musa saja masih disuruh taklim oleh Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala berpesan kepada Nabi Musa, "Fa inni munawwirun Musa, kowe ngaji yo. Karena sesungguhnya aku akan memberikan cahaya kepada orang yang mau mengajarkan ilmu, mau belajar ilmu. Wong sing hadir pengajian, aku akan berikan cahaya mereka." Apa saja yang diberikan cahaya oleh Allah bagi orang yang ngaji dengan orang yang mengajar? Satu, Allah akan memberikan cahaya di hati mereka. Amin Allahumma. Yang kedua, Allah akan memberi cahaya rumah mereka. Rumah yang dibuat ngaji, rumah itu akan menjadi berkah. Amin Allahumma. Makanya Nahdlatul Ulama, makanya program Nahdlatul Ulama ada pengajian sistemnya idarohan. Idaroh dari musola ke musola, Lailatul Ijtima'. Ada idarohan ajang sana dari rumah ke rumah. Sing tompo ngatemi, ring omahe ngatemi. Sing tompo sumini, ring omahe sumini. Sing tompo jumainah, ring omahe jumak. Ada apa dengan acara itu Borau? Yang memiliki program itu adalah Nahdlatul, supaya rumah Nahdiyat pernah dibuat ngaji. Setiap rumah yang dibuat ngaji, rumah itu akan menjadi berkah. Aura positif akan dimunculkan dari rumah itu. Seandainya di rumah itu ada aura negatifnya, barakah pengajian, aura negatif itu akan disirnakan oleh Allah. Amin Allahumma. Yang ketiga, barakah pengajian, kuburan keluarga jenengan kula sedaya bakal diberikan penerangan oleh Allah. Amin Allahumma. Makanya mungkin mawon kuburan panjenenganipun Mbah Sukati, bukan hanya Mbah Sukati, seluruh keluarga panjenenganipun Pak Mukadar, semuanya yang sudah meninggal dunia, bukan hanya keluarga Pak Mukadar, tapi seluruh keluarga kita yang ikut hadir malam hari ini, barokah pengajian, kuburanipun bakal jadi terang benderang. Amin Allahumma. Seandainya keluarga kita kuburannya malam hari ini menjadi neraka, barokah pengajian menjadi surga. Amin Allahumma. Seandainya kuburan keluarga kita penuh siksa, penuh adab dari Allah, barokah pengajian malam hari ini semua keluarga kita kuburannya dirubah menjadi penuh nikmat, siksa berubah menjadi nikmat. Amin Allahumma.
Padahal siksa kubur begitu mengerikan porau. Wong lagi krungu lagune siksa kubur wae ngeri apa meneh asline. Padahal biasane niku nek asli karo cerita tetep mengerikan beda nek ceritamu. Kadang-kadang mek tombah tambahi, tapi nek ceritane neraka, ceritane siksa kubur, sak ngeri-ngerine cerita ijik ngeri asline siksa kubur. Ayo kita dengarkan sebuah lagu Siksa Kubur. Kok kowe go coklat kabeh ngene ya? Do tiru deh. Ora kok nek ngali iki kok. Suara rintihan, suara tangisan, insan berkesan. Muhammad dumateng kru syuting kameramen apa Kang Son R Madia ngono R oh reging ngono oh ya wis lah reging sing R reging gitu ingkang tansah kula utamaaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah amin Allahumma. Salawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita panutan kita Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan satu harapan kula panjenengan sami mendapat syafaat amin Allahumma. Wong niku nek angsal syafaat uripe bakal nikmat amin Allahumma. Wong niku nek angsal syafaat seandainya dia masuk neraka berubah menjadi masuk syafaat. Kita buktikan syafaat. Pentingnya syafaat. Makanya kula panjenengan sami butuh syafaat. Kiai butuh syafaat, ustadz butuh syafaat, presiden butuh syafaat, konglomerat butuh syafaat, DPR butuh syafaat, petinggi butuh syafaat, banser butuh syafaat. Siapapun butuh syafaat. Makanya jenengan kula sing jenengan cegerno njaluk syafaat. Wong nek kepengen tok syafaate Kanjeng Nabi, ono sregep maca selawat ten kene Kanjeng Nabi. Kata Nabi aulan nasi bi yaumal qiyamah aqrabukum ilayya wa ahaqquhum bisyafa'ah. Wong sing paling berhak mendapat syafaatku, orang yang paling dekat dengan aku di hari kiamat
Kata Nabi, bukan kiai, bukan ustaz, tetapi yang paling dekat dengan Nabi, siapapun bisa dekat. Penyanyi boleh dekat dengan Nabi, organ boleh dekat dengan Nabi, tukang syuting bisa dekat dengan Nabi, tukang son iso mamulokan. Nabi memberikan peluang kepada siapapun, banser bisa. Nabi tidak menyebutkan yang paling dekat dengan aku kiai, tidak. Yang paling dekat dengan aku di hari kiamat, yang berhak mendapat syafaatku di hari kiamat, ustadz, tidak. Kiai viral, tidak. Sing followers wakeh, tidak. Sing purite pirang-pirang ewon, tidak. Yang paling dekat dengan aku, kata Nabi, yang paling berhak mendapat syafaatku, kata Nabi, orang yang paling banyak membaca syafaat. Membaca pokoknya kadung merkutuk malah salah. Orang yang paling berhak, boleh kadang mendung hete rusak, ngeluntung, paling berhak mendapat syafaat, paling dekat dengan aku, orang yang rajin membaca paling banyak membaca sholawat. Amin Allahumma. Makanya zaman akhir wong kudune sregep maca sholawat, bakal selamat dunya. Nek ningali ibadah kita hari ini hanya menggugurkan kewajiban, sholat gugurno karena sholat kita masih berat. Menenek ono butuh sing liya niku mbok cokat ceket sujud tuh kaya manuk nutul mangan nggih mboten. Cokat salat 2 menit tidak kaya ngungkuli traweh bloko. Bareng ditakoni nek cepete ra bakat lho Mbak, wis kadung ngapal lek. Insyaallah. Lho nyatane nek asale mau ya ora ngopo-ngopo, ora salat, ora ngopo. Wayah diinteni uleman nek lagek Enteni sejili ya, Pak. Aku tak Kaya lagek mlebu dhewe wis lebay. Salat kita hanya menggugurkan kewajiban. Zakat yo gugurno korban yo pamer. Nggih mboten. Sek ditulisi sapine neneng. Insyaallah. Nggih mboten. Hari ini semuanya niku hanya kepingin napa diakui tok. Orang hari ini itu melakukan apapun hanya kepingin mendapatkan sebuah validasi, sebuah pengakuan. Pengakuan nek dhek loman, pengakuan nek dhek sugih. Insyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ra usah ditulisi, ya betul. Engko ora teko, seneng. Iya. Nggih, kula kan matur kalau wau, hari ini ibadah apa yang tidak dibuat hanya sekedar riya. Pamer. Ra ono sing lillahi ta'ala. Nah, udzubillah min hanya menggugurkan kewajiban. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaji oke gaya-gayahan, hanya sebuah nama panggilan saja. Haji, hajah. Gitu. Duk kono yang angger turah. Shallu ala Nabi Muhammad. Angger tiga gawe status. Guys, sedang wukuf guys. Iya, kakean guys saiki. Shallu ala Nabi Muhammad. Jujur mawon merawuh, kula jenengan niki padha ibadahe hanya menggugurkan kewajiban, ora kiai, ora ustad, ora wong biasa, ora wong gede. Iku nek ngibadah hari ini semua hanya menggugurkan kewajiban. Lillahi ta'alanya jauh. Makanya ulama memberikan solusi karena ibadah kula panjenengan sami di zaman akhir ini jauh dari keikhlasan. Jenengan kula kudu golek backing sing kuat. Sinten? Kanjeng sregep maca selawat. Wong nek sregep maca selawat, selamat. Amin Allahumma. Insyaallah sak bodho-bodhone tiyang kok sregep maca selawat bakal dadi wong bejo. Amin Allahumma. Ulama pun memberi tuntunan. Sing penting ke cekelan tasbih. Upama ki lali rak maca,
sekesuk kenyekeli tasbih entok barokah. Angger cekal-cekalan tok. Teko nggawa tasbih iku lho elektrik. Diblosokno driji tapi ora tau dipejet blas. Ngomong ngalor ngidul. Tapi berhubung drijine diblusuki iku tasbih mamula untuk barokah, untuk ditulis kutiba dzakiron padahal dores sekesuk. Lho kepenak sih. Nggih mboten? Mulane bari kita kok cekal-cekelano tasbih. Amin. Allahumma. Sregep maca sholawat. Wong sregep maca sholawat bakal untuk syafaat. Amin. Allahumma. Memang Kanjeng Nabi ku seneng wong nek sregep maca sholawat iku seneng Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Sholawat iku saking istimewane Pak Bu. Gaya. Maca sholawat itu gaya-gayanan. Ada kan seorang tokoh perempuan yang bernama Sayyidah Rabi'atul Adawiyah. Beliau itu satu hari satu malam membaca sholawat itu 50.000 kali. Waktu itu ada seorang sutradara membuat film mengisahkan Sayyidah Rabi'atul Adawiyah. Ada sebuah aktris, ada artis perempuan waktu itu yang disuruh memerankan Ibu Rabi'atul Adawiyah. Wong jenenge artis kan ngono kae. Nek pas perane wong apik ya apik, nek perane wong elek ya ngono kae. Wong artis. Artis kan lebih cenderung kebuka-bukaan, nggih betul. Nggerok dawa-dawa ngono ya pol pikang ngono kuwi. Insyaallah gugupna wong lah walhasil. Apa sih kang klotakan? Alek kene lagi ngaji serius lak gelodakan deh. Masa kok lek tikus nglokoti apa ta apa. Insyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ibu Rabi'atul Adawiyah waktu itu maca sholawat. Napa sing merano niki wau artis niki wau sing asale cuwawaan male halus. Assalamualaikum. Cangkeme umi-umi gaya tok, maca sholawat gaya. Subhanallah, setelah syuting film selesai dia mendapat hidayah. Dadi wong wedok apik aus temenan dan tidak pernah membuka aurat sedikit pun. Dan rajin membaca istimewanya sholawat di situ. Gaya mamula diganjar. Mbek niati engkek iku lho mamula diganjar. Lho upama lho Bu Neneng ngoring kantor DPR ku cekelan tasbih. Niate wong-wong ngerti lek aku tasbihan. DPR P3 mosok ora tasbihan. Lho P3 deh piye? Megilan. Lambange wae Ka'bah nggih betul. Nah, senengane sapa Mbah Maimun Zubair. Alhamdulillah guru kami Romo Ki Haji Muhammad Afif Zubaidi juga senengane P3. Ya otomatis aku tunggale. Nggih lho. Tapi saya melak tiru piye tayu. Maksude. Arancen wong gak tiru gurune. Lah ape tiru Jumadi. Nggo pake wong. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Subhanallah Pak. Kita kembali. Akhirnya artis wedok niki dadi apik temenan barokah. Dan niki mau cerita zaman Imam Hasan Basri. Mare guyu piye ta? Memang sama kiron ta apa? Shallu ala Nabi Muhammad. Wekdal niku Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri waktu itu ada seorang tamu perempuan. Wong wedok niki tamu regone Imam Hasan Basri, wanita itu setengah tua. Wong wedok kan angel sih prediksine, koyok tua tapi enom. Koyok enom tapi tua, angel wong wedok niku. Soalnya wong wedok kan penuh penipuan. Lha piye wong wedok iku keriput diwedhaki malah ra keriput tok. Wong raine telentong-telentong diwedhaki malah mulus. Nek wong lanang kan los-losan. Sapa sing nggo krim? Ora. Kowe kan ana sik krim siang, malam. Nek sing umur 40 luwih iku ana pon Mericle. Tulisane Mericle.
Amarga marai menclah. Mosok ngono piye ta? Hanya tulisannya merejle dek. Wacane miracle tapi kan tulisannya merejle. Ayo wong cen bahasa Inggris ku menclah. Mencle. Wong tulisannya one lek wacane van. Tulisannya live lek light. Gugupna wong. Wis teko lah sak ngono. Icu lek ICU. Gugupna wong. Ambo. Gugupna wong. Sallu ala Nabi Muhammad. Mulane ana maca bahasa Inggris ku anggere bener kabeh ngono. Wong ndek ta salah macane kok. Ora usah belokno. Iki mau aku merit boten merikel. Alhamdulillah. Wong lanang kan ra ana sifat. Wedak-wedakan ora ana sibuk. Mulane wong lanang golek tuwa ya tuwa. Nek enom ya enom. Nek wong wedok angel. Angel, wong ketoke kenceng kabeh lek putune telu. Mulane wong wedok saiki berhubung ana garmen, fatayat kan tek. Muslimat peran ganda. Muslimat iku dadi fatayat lek putune mrekutuk ya Allah. Ya Allah barokah, masyaallah. Barokah wong wedok do dipoles iku mau dong iso dadi fatayat. Lanjutkan betul napa-napa daripada fatayat sepi. Amar goreng garmen kabeh. Nggih mboten. Saiki mene ya makane kancaku ndek putu telu fatayat kok. Aku sik kaya gugup. Lho lek ke fatayat aku. Ya Allah, muga-muga berkah amin Allahumma. Alhamdulillah. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula utamaken datang ke Imam Hasan Basri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wonten napa Ibu? Imam Hasan kula niki ajeng curhat. Curhat masalah napa nggih? Mulane jenengan nek pamane ra arti iku ngosowan ning kiai. Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Aja curhat nek padha gobloke. Ya ora ana solusi malah tukaran. Curhat nek nggone kancane teter. Bar tukaran karo sing lanang curhat nek nggone rondo lagi bar pegatan. Ora nyen pegatan kabeh. Curhat iku ya ring nggone wong alim, ahline nggih mboten. Kiai wae kudu didelok-delok. Aja ager mbek iwot. Sanu. Enggak malah curhat malah dibres kowe. Ayo Kang Ali angger leres. Tahu ana masalah ngono. Nek koyo reti deh iki. Sono. Ngobar curhat dibres ngono. Dintop apa tak kula reka. Maksude, padha dintop iku mang. Ya Allah, naudzubillah min fasalu. Makanya hari ini itu jangan mudah bersalaman. Cek karo kiai ora oleh salaman, mboten angsal. Hari ini kan perkorone kan hukum itu sudah tidak dianggap dosa. Salaman itu ora oleh karo kiai, enggak boleh. Nek karo wong wedok karo bunyai selesai. Kiai ra. Kiai yo aja cerongohan. Tangan mbok entang-entongno. Sok koyo barokah kangkrengamu. Ora ana barokah blas. Salaman barokah barokah apa? Salaman karo wong wedok ora ana barokah. Temporat. Masamu kiai rak pikiran. Lah kadang-kadang sing rondo iku glodok rek. Le malah tangane kiai ini delep pipine rek. Ora anjen kiai sewengi rak turu. Ngepyo apa? Kiai ora malaikat. Lah malaikat ya losdol. Nek murid kuwi jek cilik PAUD ora masalah. Tapi nek muridmu wis sanawi, wis aliyah ojo. Haram. Aja salaman. Mari birahi. Birahi ku wedhus ta apa ta Kang kula reka. Gugup. Ya Allah naudzubillah min mboten angsa. Nggih.
genang. Tuh anakmu wedok ngono wis gedhe ra usah corak-corokno. Ayo salim karo Habib, ayo salim karo Kiai, barokah. Ndak ada barokah, ndak ada. Nek wis gedhe ndak boleh. Shallu ala Nabi Muhammad. Dulu seperti itu nggih. Soalnya kadang-kadang saya kan udah lucu sih. Lagi buka majelis taklim, lagi duwe pesantren. Mbah, muridnya gede-gede lek wis do mentek-mentek rak karu-karuan lek. Salaman plak plek plak plek. Dari ini barokah, barokah ora barokah. Ora mau nyetrom. Ora mau nyetrom. Setrume ku luwih gedhe tinimbang sutet. Dewe lho iya lho insyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Makanya aja sidik-sidik mengatasnamakan barokah, harus tahu hukumnya. Hatta sauha, sampai wanita tua yang tidak ada syahwatnya itu tetap dalam hukum fikih salaman hukumnya haram. Naudzubillah min. Lah saiki kan modelnya anggere salaman saenake naudzubillah min dalik. Lah kadang-kadang wong ku terlalu do husnudzon. Amarga iku Gus, amarga iku kiai, amarga iku ustad, dong akhire wong-wong kampung amarga ora dikandani, dong rumangsane do husnudzon barokah. Badal boten wonten barokah di situ. Justru malah balak. Naudzubillah min. Shallu ala Nabi Muhammad. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula utamaken lan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Imam Hasan Basri. Kula niku ajeng curhat masalah apa Ibu? Putri kula niki sedo Syekh. Lah terus kula suwi mboten kepanggih putrine kula kepengin ngertos keadaane pripun sisih putri kula ten kuburan. Mbok monggo sing ditakoni nek kelas kiai kaya aku itu gale moplok. Ha takon keadaane nek kuburan. Ha nek takon anake sing nek nggon Pulau Darat dicek ngene buneneng selesai. Lah iki rek takon anake sing mati nok pulau Darat. Nok kuburan. Ya yen keblodar-blodar udan nok. Yen ngebleng piye tanyu? Blodor kok ngebleng. Maksude. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, keblodor iku mau. Keblok Imam Hasan Basri ngendikan, Bu, jenengan wangsul mangke dalu salat tahajud. Badhe salat tahajud, salat hajat, jenengan maos niki nggih Bu, mangke dalu jenengan njaluk yang Gusti Allah, muga-muga Allah datangkan putri jenengan di dalam mimpimu, mangke jenengan sing mbek delok nduk mimpi itulah kejadian anake jenengan. Memang doa seorang ibu tidak akan pernah ditolak oleh Allah. Alhamdulillah. Makanya mungkin mawon putra putri panjenenganipun Mbah Kadar ingkang dalu punika mengadakan khol. Ayo Kadar mbok teko dhisik oleh sik ngundang sik kedawan iku lho. Wong aku Mbak Ayu ku ngundang aku yo anger kin ngono kok. Ora sik leren nasikin kesuwen. Wasis hukum wong. Ngene iki ra memperlambat keterangan sih. Nggih si Kang Ali. Jenengmu lengkape sapa Kang Ali? Ali Sodikin. Mosok kelaran ngundang Ali Sodikin. Iku masa menok kelas ta nok apa? Ya teko ager pas dodar ager ager ngono sih Kang. Lera ngono li. Maksude. Bisa. Dek sing marai Dik Kang. Kowe lali. Insyaallah. Ngoten nggih. Pak Mukadar sing tak maksud iku ya Pak Kadar iku mau. Mugi-mugi niki dalu punika mengadakan haul ibunya. Niatano Bu Maryamah di Bu Maryamah. Iya Pak Kadar ini bojonya. Tapi kan anak-anaknya kan ibune. Sesuk kita bloki lho yo. Shallu ala Nabi Muhammad. Aku ya gugup bagi wong gitu. Ya Allah, ngono Ibu Maryamah. Niatano Bu Maryamah niki dongane jenengan mandi-mandine amarga jenengan birrul walidain. Dongane ibu ora bakal ditolak Gusti Allah. Apa meneh ibuke jenengan pun sedo. Doa seorang yang sudah meninggal dunia positif dikabul diijabah oleh Allah karena Bu Sukati wis petuk Gusti.
Ya tak delok iki kok kliru piye sih. Bu Sukati wis petuk Gusti. Otomatis Bu Sukati wis mantep kali Gusti Allah. Permohonan Bu Sukati tidak akan pernah ditolak oleh Allah. Makanipun mugi-mugi mawon sedaya ingkang hadir langkung-langkung putra wayah Mak Sukati. Muga-muga angsal barokahipun beliau amin Allahumma. Angsal donganipun beliau amin Allahumma. Bahkan yang ikut hadir malam hari ini sing mulih mau lo tunggale. Melu didongakno tunggale. Gugumno wong urung apa-apa. Ya menawa di WA bojone malam Jumat nyepe sik mengkene nek kena ndi. Ngaji Dek, wis mulih. Soale ra apa-apa, malam Jumat kok nggih betul. Malam Jumat iku kumpul karo bojone iku dikeki ganjaran padha karo mateni wong Yahudi 1000. Ora usah ring Israel. Kumpul karo bojo mateni wong Yahudi 1000. Ping pindho 2000. Ping telu 3000. Ngesuk bojomu mati. Kakean perang Tek. Perang sik ping 3000 Tek. Ranjen teter. Brangkang esuk. Insyaallah. Mulane nek angger malam Jumat bojomu dieling, Pak, kerak perang. Wong wedok nawakno awake kanggo bojone entuk ganjaran padha karo kaji ping 200. Mulane bar iki tawa. Dene gelem ra masalah, sing penting angger petuk, Pak, kerak pengen. Tapi tawa aku sing memper wedaan lipenan minyakan. Tawa lek mambu remason. Bojomu ra nyen kaya uneg-unegen. Insyaallah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ayo muga-muga sing gadah ibu, muga-muga tambah sae kali ibune amin Allahumma. Sing dompun sedo ibune aja lali angger bar salat kirim Fatihah, malam Jumat do ziarah kuburane. Fa insyaallah ibumu bapakmu yang sudah meninggal akan terbahagiakan di sana amin Allahumma. Tak terbayang rintihan tangismu di saat melahirkanku, betapa besar pengorbananmu. Kasih sayangmu padaku, oh ibu, belayanmu aku rindu. Sallu ala Nabi Muhammad. Aku rindu, belayanmu aku rindu. Di saat melahirkanku, betapa besar pengorbananmu. Kasih sayangmu padaku, ibu, belayanmu aku rindu.
Alah wis ora apa-apa wis kadung. Aku tunggale mumet nerusno deh tunggale. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Angger diwaca merkutuk. Maksude. Ke bingung tunggale kan. Gadani. Aku nu tak selehno. Bingung aku dek. Alhamdulillah. Mungkin-mungkin berkah. Amin Allahumma. Tapi penting ngomong. Ojo sik meneng. Kita ora profesional. Salah lah. Penting muni sembuh. Aku keblajur separan-paran. Tak apa. Sing penting ngomong. Nek malah jenengan ora muni. Mesti. Loh. Ika dolar tau ora. Tapi salah oleh ke muni. Mau ora ketono. Paling ya sing bingung ya aku. Aku apa mlebu to kendisi deh ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rawuh sedaya ingkang tansah kula utamaaken dan mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Allah. Ibu adalah segala-galanya. Sampai dikatakan ba'dallah wa ba'da Rasulillah. Ibu itu seandainya ada silsilah. Seandainya ada kepengurusan, seandainya ada tingkatan, ibu ba'dallah wa ba'da Rasulillah. Ibu niku Masya Allah. Mulane nek ana anak gapa karo wong tua, luwe-luwe ibu, hancur dia. Siapapun yang berani kepada orang tua, hancur. Siapapun yang berani kepada orang tua, kiai lah, ustadz lah, apal Quran lah, sak dure apal Quran. Kok gapa karo wong tua, hancur. Siapapun dia. Makanya ojo dong gapa karo wong. Sering saya diperingatkan oleh guru kami. Ba'dallah wa ba'da Rasulillah. Keng gapa karo ibu, keng gapa karo bapak, prasasat gapa karo Gusti Allah. Gapa karo kanjeng. Ketika engkau hormat kepada ibu, ketika engkau hormat kepada ayah, berarti jenengan prasasat hormat kepada Allah, hormat kepada Rasulullah. Makanya sebesar apapun ibadahmu, setinggi apapun derajatmu, ketika engkau tidak hormat kepada orang tua, tidak memperhatikan kebaikan orang tua, maka semuanya itu tidak ada gunanya. Na'udzubillah min. Makanya pun mugi-mugi mawon. Haul seperti ini bisa langgeng istiqomah setiap tahun. Wong sing iso ngekholi wong tua untuk hidayah besar. Banyak orang hari ini dia diberi kecukupan oleh Allah, diberi kekayaan oleh Allah, bahkan ditinggali kebonan ma'ane, ditinggali sawah ma'ane, tapi dia tidak pernah mengadakan haul untuk ayahnya, tidak pernah mengadakan haul untuk ibunya. Kasihan bapak dan ibunya yang sudah di alam barzah. Na'udzubillah min. Na'udzubillah min. Makanipun ya abakhtukum, alangkah beruntungnya kalian, Bu Maryamah dan saudara-saudaranya, jenengan ditakdirkan oleh Allah bisa mengadakan haul ibu jenengan. Ini sebuah takdir yang baik untuk jenengan. Semoga haul ini bisa langgeng istiqomah setiap tahunnya. Amin Allahumma. Ngoten Pak Mukadar, di Pak Mukadar. Pak Mukadar. Oke Mbah. Insyaallah muga-muga anak-anak do diparingi rezeki kathah ya Mbah. Dongakno Mbah. Dongane bapak tunggale mandi. Aja salah. Dongane bapak tunggale mandi. Aja mbek kira dongane bapak ra mandi, keliru. Ibu-ibu kadang-kadang luweh. Aku tak jaluk donga bapak ya, Mak. Ora usah. Dongane pakmu ra mandi. Lah kangkrengamu kono. Dongane bapak ra mandi piye ta? Imam Ghazali menjadi ulama besar, wali besar, barokah doa ayah daripada Imam Ghazali. Mulane donga bapak ibu mandi kabeh. Dongane bapak ibu padha karo dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sik glegeken kopi aku. Iki kopi mbek godhog ra kan? Sak kopine. Engko nek aku mlukok lho. Shallu ala Nabi Muhammad. Kopi kotok kula soalé nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Tapi iki kemanis Kang. Aku tanpa gula. Gawe none. Iki lak dhewe bansal. Nek ijono Kang bansal. Iki kau kowe Kang. Aku kopi ora ana gulane ya. Oh ngono. Wis lah iku. Kowe lek nguyuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Kopi tanpa gula anu Mbak. Mbak Nikmat sapa sing gawe?
Oh, sing paling cilik sih mesti mosok ngongkon Yu Maryamah. Malah daran-daranano nggih mboten. Malah Bu Maryamah moh. Tuwa kongkon kangkrengamu. Allah sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga badhe niki do apik kali tiyang sepuh kabeh. Amin Allahumma. Anak-anak sing do apik karo ibu mulya kabeh. Sayyiduna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kepatuhan beliau kepada ibunya, penghormatan beliau kepada ibunya, menghantarkan Sayyiduna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani masih kecil sudah menjadi wali. Imam Bukhari menjadi hebat amarga jasa ibunya. Mulane anak iku anggere apik karo ibune, til kumantil karo ibune, insyaallah bakal jadi anak sing sukses ke depannya. Amin Allahumma. Karena sadar tidak sadar karakter seorang anak itu mengikuti karakter ibunya 70%, karakter ayahnya 30%. Mulane ibu-ibu sing do ngemiki himbauan, Bu, sing jek do ngemiki ngacung. Usahakan ke pas ngemiki aja ngomak. Amarga penyakit ngamukan iku nular nalika ke ngamuk. Nalika pas nyetrum sih. Ngemiki lek merengat mengot. Talang kepakmu lek tak geblok lho sisan. Temenan anakmu kok dadine anak sing jengkelan. Mulane nek pas ngemiki iku mbok maca salatun bisalamil mubin. Aja ngemiki lek malah aku nyidam bendal. Teter anakmu. Pas ngemiki kicomania. Lho. Ana kicomania barang iki. Mbok iso. Insyaallah muga-muga sae sedaya amin Allahumma. Insyaallah. Penting sejarah membuktikan wong anggere apik karo wong tuwa, apik karo ibu bakal dadi wong sukses donya akhirat. Amin Allahumma. Amarga wong kan sing paling terpenting ini kan dadi wong apik. Nek wis mati iki sing dieling-eling makane Bu Neneng selama jenengan jadi DPR, kapanpun ketika jenengan memiliki pangkat dan kedudukan, tinggalkan kenangan terbaik, kenangan terindah untuk jenengan. Amarga wong mati niku sing dieling-eling apike Bu Neneng. Lho kiai lah iku sing dieling-eling apike. Nggih mboten? Lho makane Gusti Allah nate dawuh ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Kowe do gawe apik amarga Gusti Allah ku seneng karo wong sing do gawe apik. Karena ketika kita sudah meninggal dunia, maka pangkat dan kedudukanmu, status sosialmu tidak ada gunanya. Sing ketok namung apike tok sing dikenang, nggih betul. Makanya rata-rata yang diholi orang-orang besar itu yang dibaca biografi mereka, kisah-kisah terbaik yang dikumpulkan oleh murid-murid mereka. Niki borang ciptakan biografi terbaik ketika jenengan kula masih hidup. Dadi mudin sing apik sehingga kula panjenengan sami terkenang. Iko lho pas mudin kae lho, iko lho pas pamit tuwa kae yo enak. Ciptakan itu borang. Selalu tinggalkan kebaikan. Amarga nek wis mati sing dieling-eling sing Coba kita dengarkan sebuah lagu. Mbek nyanyi wae lah, yo ngaji yo nyanyi. Lah ora sik paneng nggih mboten. Lagu Sebujur Bangkai. So, aku sih karek anut kowe. Lho ndek pokale, Dek. Aku kan karek ngimbangi boy sih. Insyaallah. Rak ro ayu ape mlebu nek ndi rak ro lawange aku, Dek. Insyaallah.
jasad dipendam dan tak lagi dibutuhkan. Yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah, kasur empuk di putih, kini harus berpindah, terkubur dalam peluk kuning. Kalau selama ini diri berhiasan Emas, intan, permata bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. terputuslah Pergaulan terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan. wajah dan tubuh indah yang dulu dipuja-puja, kini tiada lagi orang seringai punya. Jadi Santapan caci tangan, jadi santapan caci tangan sampai yang tersisa kerangka. Begitulah suratan badan ke bumi dikembalikan. Kebanyakan manusia terlena sehingga lupa bahwa maut kan datang menjelang. Sallu ala Nabi Muhammad. Termasuk sing dadekaken jasad jenengan kula ora bakal dipangan sindat setunggal. Jasad orang yang tidak akan disentuh oleh binatang melata di alam kubur. Satu, jasadul anbiya, jasadnya para nabi dan para rasul utuh. Yang kedua, jasadul syuhada, orang yang meninggal syahid. Yang ketiga, jasadul aulia, jasadnya para wali. Wali songo utuh jasadipun. Jasad yang keempat, jasadu hamil Quran, orang yang menghafal Al-Quran tetapi yang mengamalkan isi daripada kandungan Al-Quran. Kalau menghafal Quran itu kon nengenengan ya, mau dibres sama Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Menghafal Quran le karo dulure ra apik, karo bojone galak, ya mau dibres. Naudzubillah min insyaallah. Malah hukumannya lebih berat daripada orang sing ra hafal Quran. Tapi kita doakan semoga orang-orang yang hafal Al-Quran muga-muga do diparingi saged ngamalno isi daripada Al-Quran itu. Amin Allahumma. Makanya kemarin kan dikritik oleh ulama kan, dulu kemarin baru dikritik nek ngapalno Quran ya ngapalno tapi nek iso ya dipelajari apa dari yang terkandung di dalam lah angger ngapalno tok ora arti karepe. Nah untuk bilamin yang kelima jasa. Jenengan ape ngapalno Quran wis kadung tuwa sih Pak. Masa ape mondok malah dibris malah lolah lali. Teko ora usah. Jasad yang kelima, jasate wong sing sregep maca selawat Mbah Mukadar. Jangan kok sregep maca selawat Mbah sallallahu alaihi wasallam terus jenengan nek sedo aman Mbah. Kok sampai jenengan wis sregep maca selawat kok jadi pangan sidat tekoke mlebu nduk ngimpiku Mbah.
Aku lokno Kim double kowe. Aku jek mamlah dibres ngene ndek. Ngono, Mbah. Ora bakal wong sregep maca salat ora bakal dipangan sidat. Amin Allahumma. Yang keenam, khusus perempuan. Yu Maryamah, rungokno yu. Khusus perempuan sing do apik karo sing lanang jasate ora bakal dipangan sindat. Mulane Bu Maryamah kang dipisah bojomu, lho Pak, ke ngamuk. Kita pisahi sager meneng, agar guyah. Wong wedok ora mikir. Insyaallah bojomu langsung lunga. Bareng lunga, ngapa ketek ngamuk-ngamuk lunga? Bojoku malah umat. Umat piye ta dipisahi malah. Kok wedi malahan. Insyaallah sallu ala Nabi Muhammad. Dadi wong wedok sing sae karo sing lanang, wong wedok sing hormat karo sing lanang, jasate utuh ora bakal dipan sidat. Mulane bapak, bojomu kok ngamukan, lokno, kengko dipan sidat lho. Tapi wong wedok-wedok dilokno malah pas lagi emosi malah ngamuk ndek. Pangan sidat lah. Angger ape pangan ngono ndek. Wong mbok kandhane mau amake kadang-kadang nek kadung nek dikandhani ku malah emosi ndek. Mau ditabrak wong ndek emosi ndek. Jare wis rating wae. Bareng ngono ritinge kliru. Bareng dilokno kliru Bu. Apa penting rating. Ngono kok. Angel. Insyaallah muga-muga saya. Amin Allahumma. Insyaallah. Para lawan sedaya ingkang tansah kula utamaken, kita kembali. Akhirnya sang ibu itu malam itu menapa naminipun salat tahajud, salat hajat. Beliau tilem ngimpi kepethuk putrine. Putrine sedang disiksa oleh Allah. Jenenge wong tuwa roh anake disiksa kan rak tegel. Dia keluar dari mimpi. Bareng tangi kok ngipi ku mau mripate isine melek tapi nangis terus. Orang ana suarane iha-ihi tapi mili. Nangis. Anake do takon ana apa ta mak nangis terus lek mrilik ngene iki piye? Meneng terus drojosan sampai ada anaknya yang dicocoki. Mak langsung gabul. Adimu do kene mak adik diremuk do. Dia wis apa? Ya sama iki kan jenengan kan sowan nggone Imam Hasan Basri kepengen ngerti keadaane genduk. Lah genduk diremuk, ayo balik mak. Kan ke pertama curhat nggone Imam Hasan Basri, lah iki wis didoi adik remuk, iki solusine kudune balik nggone Imam Hasan. Mulane wong sing do remuk-remuk iku sowan ning kiai. Sowan nggone wong alim, usahane bangkrut sowan nggone wong alim. Bareng wis lancar ora tau sowan. Iya, padha Persija pas kalah, aku sing diremuk. Bareng wis lolos menang ora ana. Mara ring omahku muni matur nuwun ora ana. Iya, bupati lali. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Iya, malah petinggi entuk kebo entuk sapi kanggo korban. Aku ra entuk. Kadani. Nek sembuh positif lolos iki Persija. Hayo, nek pas kalah kene sing diumpah-umpah. Pas kalah jarene kiai ini Persija. Lek menang lali lah. Maksude memang jan kiai jan ngono. Nggih betul. Ora nasib, jan tumbal kiai iku. Nek pas do nyalon-nyalon ngono ku do kiai do digawe gacuk. Tapi nek dadi do lali karo kiai. Bu Neneng ora sih Bu? Aja Bu Neneng temenan kualat kengko. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Mau wis tak elekno. Pak Bupati tak kan petinggi untuk anu niku, untuk sapi. Lho, aku teh ora dikirimi aku ngono. Jare aku kiyaine Persija, adek positif menang nek syukuran wae kok ucapan selamat ya ora, Dek. Maksude naudzubillah min tapi setelah tekon nasibe ngono teko lah. Insyaallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Tapi tetap saya mendoakan Persija ora ana mutung kiai kok mutungan. Ra entuk apa-apa. Ra entuk ucapan selamat ndak menjadi masalah. Sing penting Persija loh. Karena kita asli pecinta Persija. Nggih betul. Ora seneng kowe pas menang kowe gayamu iki lho Persija. Aja lit. Ora oleh. Sing mari kalahan iku lit iku mau. Aja lit iku kliru nggih betul. Kayak ngece kok.
iki lho Persijap, Lek, kaya sengak kok omongan iku kok. Nggih mboten. Iku lho Jepara, Lek, ngono lho. Alhamdulillah kita tetap Persijap Jati. Samarga senang, kalah menang dukung. Alhamdulillah. Mugi alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sing nomor pira mau? Akhiripun sowan regone Imam Hasan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wonten apa Dik? Anu saya malah anakku remuk saya. Malah kocar. Kula malah rak doyan mangan. Kula rak kolu ngombe saya. Ya Allah Bu, semangat Bu, semangat. Tuh, kiai ngono kudune ngeki semangat. Ojo kiai ana wong curhat malah mbek dono. Anu anak kula remuk. Anakmu drotok gak diremuk. Iki keliru. Nggih mboten kiai, mboten. Tenang Bu. Ibu harus semangat, ibu harus hidup, ibu harus semangat hidup. Amarga nek ibu mati sing ndongakno gedhuk sinten? Oh berarti kula niki kudune semangat. Semangat. Madang Bu, dipokno madang, dipokno ngombe. Wah, telap. Roh Imam Hasan Basri, kula kudune semangat saya, semangat harus hidup. Amarga anakmu Bu iso selamat nang kuburan, anakmu iso bejo nang kuburan nek jenengan kirimi 3. Lho niki poin. 1, kirimen donga anakmu. Nomor 2, kirimen sedekah anakmu. Engko selamat anakmu nang kuburan. Oh, ngoten saya. Berarti anakku tak kirimi sedekah mangke selamat. Selamat. Kiriman wacanan Quran anakmu. Selamat. Alhamdulillah. Lho niki masyaallah. Akhiripun wong wedok niki pulang dari rumah kiai sing asale sedih malah senang. Mulane jenengan umpama dadi kiai kok ana wong curhat nek iso marok susah mulai senajan ora mbek apa-apa seneng. Kowe ora dicurhati nek anu iki Bo kula malah kepuntel utang. Lha kenapa? Kredit motor lek ra kuat, Mbah. Salahmu kere reko kok. Raknya mata susah sih Dek. Ora apa-apa, Kang. Wong jenenge wong kowe pas jipuk kan kowe koyo di keyakinan nek iso bayar. Iki dene ra iso bayar teko wis piye meneh. Nek pamane aku duwe duit sih tak jilahi, nek ra duwe duit teko engko ngomong njaluk keringanan ngoreng kan iso sih Pak. Nggih mboten. Akhirnya dhek entuk pencerahan. Akhirnya semangat ora malah mbek paedo. Kowe ngerti kere mbok rasa reko. Ora bodoh kok kredit motor barang. Ora jantur debt collector niku jenenge ora solusi nggih mboten. Makanipun nek iso dadi yo kiai seketika ada orang datang ke rumahmu, orang yang susah pulang menjadi senang. Amin Allahumma. Akhiripun Imam Hasan Basri wong wedok niki wangsul dengan penuh keceriaan. Imam Hasan Basri penasaran. Iki encen anake temenan ta ora sing mlebu nduk mimpine engko nek anake wong. Malam itu Imam Hasan Basri tirakat salat hajat, minta sama Allah ditemukan dengan putrinya. Putrine wong wedok niku wae. Mimpi saestu malam itu Imam Hasan Basri mimpi bertemu anak perempuan yang memiliki wajah cantik, wajah ceria, masya Allah pakaiannya bagus seperti putri raja. Mengucapkan salam kepada Imam Hasan Basri, assalamualaikum ya Syekh. Waalaikumsalam. Kowe sapa itu? Kula Sumini. Lho jenenge Sumini, Dek. Nduk kono ana Sumini. Mbosum kula Sumini anake Mbok Rodo sing ndek wingi sowan ngene jenengan. Lho Sum jareke ndek wingi remuk Sum. Alismu pol dengkul. Alis gawean. Kiper malaikat anyen kocar-kacir sih. Luntur apa? Lho kowe jarene ndek wingi remuk. Nggih saya alhamdulillah kula ndek wingi remuk-remuke. Kula nemoni make ku remuk-remuke. Lho nek saiki wis kepenak. Alhamdulillah saya kula niku ndek enjing niki mendapatkan sebuah anugerah yang luar biasa. Napa? Ana kiai sepuh namine Yi Muhib. Ndi Yi Muhib? Yi Muhib.
Imuhib kuliwat no kuburan. Imuhib iki ahli maca sholawat terus. Ketika dia berhenti di kuburan saya, Imuhib berdoa, ya Allah, sholawat yang selama ini aku baca, aku hadiahkan kepada orang yang dikubur di pemakaman ini, terlebih-lebih yang tidak mendapat langsung Imuhib al-Fatihah wangsul mal Kanjeng Nabi mandap. Kanjeng Nabi ten kuburan niku, dan Kanjeng Nabi menyatakan memberi syafaat kepada orang-orang yang di kuburan itu yang mendapatkan siksa. Lah alhamdulillah kula termasuk golongan tiang sing angsal syafaatipun Kanjeng. Lho niki pentingipun syafaat. Makanipun muga-muga jenengan kula angsal syafaat. Amin Allahumma. Pun ngoten mawon jam 12 pasti iki engko nek kliwat malah iki alisa njaluk bayaran meneh. Iya dobel no, rong dina Dik. Soale engko kan iki bengi iki kan ngalih dina wisan. Ayo lebar wae undak njaluk amplop loro Dik. Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman alhamdulillah ala kulli hal. Allahumma nawwir qulubana wa qalibana ma'al huda wat tuqa wal afaf wal maut ala dinil Islam. Ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahil sahil alina kull asir bijahil bashir nadir. Allahumma ij'al wa awsil وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم ومن ثواب من التهليل ومن ثواب من التعليم ومن ثواب من الصدقة صليناه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه أزواجه وأهله الكرام وثواب مثل ذلك لمزيد برك إلى أرواح الذين ذكرت أسماءهم بهذا المجلس المبارك ونخص خصوصا خاصة إلى روحي عبدك الفقيرة Ibu Sukati binti Mbah Karmani, ghafarallahu laha dhunubaha wa satar uyubaha wa ja'alil jannata maswaha wa jami'il arwahil ulama wal awliya fi Rengging khusus wa jami'il arwah man dufin fil maqbarati Rengging khususan man la za'ira wa la dzakira lah. Allahumma ij'alhu fida'an lahum minan nar wa fikakan lahum minan nar wa najatan lahum minan nar wa sitran lahum minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum وعنهم اجعل الجنة مسواهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي والحمد لله رب العالمين ببركات ونور وسر الفاتحة. صراط المستقيم صراط المستقيم صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا آمين. Demikian yang kami sampaikan, kehilafan dari arah manapun saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.